Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para bapak kiai, bunyai, bapak haji, bu haji ingkang tansah kawula mulyakaken sedaya pengurus takmir Masjid An-Nur ingkang kawula mulyakaken, wabil khusus majalipun Bapak Haji Sundari, sedaya para kiai-kiai ingkang boten kawula sebataken amin-aminipun, ingkang boten ngirangi pakhormatan kula dhateng panjenengan sedaya para hadirin hadirat jamaah Masjid An-Nur ugi ingkang kawula mulyakaken, lan mugi-mugi kita sedaya dipun mulyakaken dening Allah taala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi, wa ila hadratin Nabi Khadir Abul Abbas Baliya bin Malkan, wa ila hadrati sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani wa Syekhi Bahauddin An-Naqsabandi wa Syekhi Abil Qasim Junaidil Baghdadi wa jami'i awliyaillah wa jami'i masyayikhina wa masyayikhikum, nafa'anallahu bi'ulumihim. Syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. ثم إلى أرواح جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات, wa khususan ila arwahi khususipun dumateng sedaya sederek-sederek kula saha panjenengan ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur, khususipun malih dhateng tiyang sepuh kalih kula saha panjenengan, Mbah Kakung Mbah Putri, suami utawi istri utawi putra putri, saha dumateng sedaya jamaah masjid menika ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur. Mugi-mugi kalih Allah dipun ngapunten sedaya dosa lan kepatanipun, dipun tampi sedaya amal kesaenanipun wonten ngalam kubur pikantuk rahmatipun Allah taala. Syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Lan mugi-mugi kagem tiyang ingkang makofaken sitinipun nanahipun damel masjid menika saha tiyang-tiyang ingkang sampun jariyah dhateng masjid menika, mugi-mugi dados amal hasanah, amal sae dipun tampi dening Allah taala. Dan mugi-mugi kula saha panjenengan lan keluarga kula saha panjenengan saha masyarakat lingkungan masjid menika mugi tansah pinaringan kewarasan kesehatan, dipun paringi rezeki ingkang halal, ingkang kathah lan barokah, dipun paringi putra putri ingkang sholih lan sholihah, kita sedaya saged nindakaken ibadah kanthi istiqomah, lan mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah. Semoga nglajengaken ngaos kitab sing pertama nggih menika kitab Syama'il Muhammadiyah nomoripun swidak gangsal. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ma jaa fi sifati saifi Rasulillah. Bab niki nerangaken sifat modele pedange Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nderek keterangan niki mengke Kanjeng Nabi niku gadah gaman. Duwe gaman, gamane pedang. Ngoten. Dadi salah satu tinggalanipun Kanjeng Nabi nggih menika pedange Kanjeng Nabi. Modele dos pundi? Pertama, haddatsana Muhammad bin Bashar, Imam Tirmizi kang nyusun kitab menika niku saking Muhammad bin Bashar. Muhammad bin Bashar saking Wahab bin Jarir. Wahab bin Jarir saking bapakipun, bapake Jarir saking Qatadah saking Anas bin Malik. Anas dawuh kanat qabi'atu saifi Rasulillah, pucuk gagange pedange Kanjeng Nabi ming fiddatin saking perak. Jadi Kanjeng Nabi ku pedange bahasa gagang napa Pak nggih? Nek cara niku cekelan ngene. Napa? Garan. Lah ngono lho, aku rewangono. Dadi garane pedange Kanjeng Nabi ki pucuke sangga perak. Jadi pucuke gagange garane Kanjeng Nabi ku enek perake. Jadi yo gilap ngoten. Ya gilap niku napa gagang nek ngarani apa? Duran. Garan kok duran. Nek duran iki pacul, Pak. Oh iya pacul. Dadi garane pedange Kanjeng Nabi ku ana perake, pucuke wonten perake. Pramila nek pedange jenengan sanga apa, Pak? Jajal. Dhe pedang ora jenengan, Pak? Arit. Ya wis. Dadi wong lode desane senjatane arit ngono ya. Soale penggaweane ngarit yo gowene arit. Wis ora apa-apa. Nek Kanjeng Nabi niki jaman sian kan perang. Perang mulane duwene pedang. Wong lodire san penggaweane ngarit, duwene arit. Wonge teko to. Iya tukang tebang tebu barang iki. Ya ngono. Tukang macul ya gawanane ya duwene pacul. Dan mulane ya monggo Pak, di gaman ya apik, sae. Pun selajengipun haddatsana Abu Ja'far Muhammad bin Sudron Al-Basri. Imam Tirmizi dipun criosi saking Abu Ja'far. Abu Ja'far saking Thalib bin Hujair. Thalib bin Hujair saking Hud. Hud mriki namine Ibnu Abdullah bin Sa'id. Ibnu Abdullah saking bae. Critane ngoten niku, sangka bae. Beliaunya dawuh bae, dakhala Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki mlebet dateng Mekah. Mlebu nek Mekah yaumal fathi pas nalikane Mekah niku dibebasne. Ateges Fathul Mekah niku Mekah wis bahasane niku aman kanggone Kanjeng Nabi. Dipun amane soale siyen tasih enten tiyang kafir Kanjeng Nabi niku ya teng Mekah rada ndimik-ndimik, Pak. Ajrih. Soale nyapa isih dimusuh kali wong kafir. Mula pas nalikane Fathul Mekah temri Kanjeng Nabi tindak teng Mekah wa ala saifihi zahabun. Pedange Kanjeng Nabi temriki saking emas. Sangka emas, ateges yo larang niki sangka emas, Bu. Pedange sangka emas. Wa fiddatun lan sangka sloka utawa perak. Jadi pedange Kanjeng Nabi ini sangka emas kali sangka perak. Qala dawuh sapa Thalib fasa'altu 'anil fiddah, kula tanglet kaitane dhateng Mbah
apa sangka perak faqala kanat qabi'atu sayfi fiddatan. Dadi sami kados wau pedange sangka emas sangka perak terus garane pucuke wau sangka napa sangka perak. Niki modele pedange Kanjeng Nabi. Selajengipun sahadis malih Haddatsana Muhammad bin Suja al-Baghdadi. Beliaunya Imam Tirmidzi dipun criosi saking Muhammad bin Suja al-Baghdadi. Beliaunya saking Abu Ubaidah al-Haddad. Beliaunya saking Utsman bin Sa'id. Utsman saking Ibnu Sirin. Namine Ibnu Sirin. Ibnu Sirin dawuh sona'tu sayfi ala sayfi Samrah. Kula iki gawe pedange kaya pedange Samurah. Jadi wong dhisik gawe pedang iso saged nek saiki kan tuku to ya. Wong dhisik Jawane bahasane kaya mandi. Pemeneh Nabi apa iku bapake Nabi Sulaiman sinten niku? Nabi Dawud. Nabi Dawud niku masalah besi dimplek-mplek ngono, Pak. Jadi Nabi Daud niku mukjizate wesi niku diluluhne kali Nabi Daud. Enake cara niki wesi gepengan dipijeti niki jan empuk. Kaya iya cemet, kaya jajane apa ta iki? Roti. Jan kaya demoki roti lho. Iki Nabi Daud. Mula gawe klambi perang Nabi Daud wesi dimplek-mplekne to. Iki Nabi Daud. Kula namung bayangne Pak, lamun ana wong lo deresan kek lara kek pijet karo Nabi Daud. Kira-kira awake kaya apa iki? Templek-templek ngono to ya. Lah wong Mesir dimek-mek kaya ngene jan kaya ndut, kaya lempung lho ya. Lah nek wong lo deresan pijet karo Nabi Daud, ya seremuk paling ya. Iki guyone ngono lho ya, guyone. Aja terus dipoplesetne aja lho Pak ya. Ngono ki Nabi Daud iki gawe klambi perang iki ya namung mesti dimek-mek. Kaya panjenengan zaman cilik dhisik dolanan lempung lho Pak. Namung ngono tok iki mukjizate Nabi Daud. Lah wong dhisik ya ngono gawe pedang. Ngoten, tapi nek wong Jawa iku gawe keris barang ngono ya tirakat, Pak. Tirakat mulane ya muwanti banget. Ngoten to Bu nggih? Alhamdulillah wis ngerti ternyata niki Ibnu Sirin dawuhne bahwasanya gawe pedang niru kaya pedange Samurah bin Jundubin. Wa za'ama Samrah sing modele pedange ditiru niki wau ternyata nyono modele nek gawe Samurah niku kaya pedange Kanjeng Nabi. Namun mungkin nek jenengan aku soalnya randuwe. Nek wingi nika kan akeh rada tak dudoi ngono to ya. Iki nek pedang aku ngarep nggo pedang ya ora duwe. Ya ora tak dudoi. Jenengan mengi tingali teng HP mawon. Niku enten museum peninggalan Kanjeng Nabi pedange modele dos pundi niku wonten kek kathah enten keterangan niku pedange Kanjeng Nabi niku 9 dan sangke akeh 9 nek sing modele apik sae ngoten Pak niki minangka ngertos nggih nggih mbah-mbah Mbah Utri Mbah Kung wangsul engke ngaji modele nerangne pedange Kanjeng Nabi terus tekok putune jajal delokno nek YouTube kuwi lho ya aku tak pengen pirsa YouTube to Mbah ya nah, YouTube itu tunggale Yunah YouTube ya tunggale Yunah Yujem kuwi jenenge YouTube kon delok nek kono oh ternyata modele kok ngene lho iki kersane ngertos ora-orane ngerti lho Pak nggih nek ngerti langsung kan dereng ora-orane lewat HP mboten napa-napa ndamel napa niku sambung kula panjenengan ngertos nek modele pedange Kanjeng Nabi pun ngeten mawon terus niki wau pedange Kanjeng Samurah niru pedange Kanjeng Nabi niku wakana Hanafiyan niku saking golongan Imam Hanafi Abu Hanifah Bani Hanifah jadi modele ngoten menika pun nggih Bu nggih alhamdulillah wis pokoke jenengan ora-ora ngerti dengan Nabi yo duwe pedang enek sing modele sangka emas enek sangka perak sing gagange utawa garane wau niki pucuke sangka perak. Ngeten mawon.
enten sing tanglet mbok pilih. Sampun nggih. Monggo ngaji fikih sik titik-titik niki diratani. Ngaji fikih mengke badhe jawab pertanyaan wingi nika terus ngemutne bulan Rejab insyaallah ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Ma sunanus sholati qabla dukhul fiha. Kesunahan saderenge nglampahi salat. Kula panjenengan nek badhe salat niku disunahkan napa? Mriki didhawuhne al-adzanu wal iqamatu. Disunahkan azan lan iqamat. Jadi terutama berjamaah kula panjenengan iki disunahne saderenge salat kon ngadani, kon ngomati. Pujian ora, pujian jane ora enek keterangane, Pak. Mboten enten. Ya ana pujian iki kan ya wong lederesan. Lederesan enek pujiane ya. Enek pujiane nyapo soale ora kaya Mekah. Nek Mekah iki urung diadani wis teko dhisik, Pak. Mekah Madinah leres Pak Haji. Oh, nek kono urung diadani wis teko dhisik. Dan nek lederesan diadani oh, diadani saya ngenteni pujian, ora ndang budal. Wong wis pujian mawon saya ngenteni komat. Oh, nggih to nggih. Oh, wis komat mawon ngenteni sing budal keri. Ya Allah, apa enten modele wong kene ngono kuwi? Wong iya teko to iki. Aduh. Mulane modele enek pujiane, nyapo. Soale sing diceluki yo angel ra teko-teko. Ngeten kayak kadang pujiane sing Arab ra Jawa ora ngerti dijawakne. Ngono to nggih? Sampai pujian fadilah salat jamaah kalau nggih. Muslimin muslimat piye Mbah? Ayo padha berjamaah dituduhi pisan ganjarane 17 derajat. Ngono diceluk ya panggah mlungker. Ya Allah, awake dhewe kan modele ngono to ya. Iki lho ya Allah, ayo ngesakne sing adan Bapak Ibu pemene sing pujian. Kadang kala iki lho dipujiane ra teko-teko susah sing pujian. Lah iya iki tak pujiane kaya ngene kok ora teko-teko iki piye? Wong nyandi. Sampai enek berita ngapunten Bapak Ibu, enek berita teng HP iki lho ora teko-teko. Iku imame dicekeluk. Mbah jenenge sapa ya? Tarom opo piye ngono ya. Napa leres Pak Haji ya. Enek teng HP iki ngapunten. Dadi imame ra ndang teko-teko akhire pujane sawi diceluk. Rom Pak Tarom ndang budal. Ndang budal kesuwen aku pujian kesel ndang budal lo. Sampe ngono kuwi lho. Iki teng HP enek critane iki. Enek sing rekam. Ki sangke suwene pujian. Pramila monggo. Ngeten iki ana wong adan pujian teko lho Pak, ngapunten. Enek sing teko ki tek marem banget. Alhamdulillah teko enek koncone. Ngono. Muga-muga nggih ajeg istiqomah berjamaah. Allahumma amin. Diadani diqomati. Ngeten. Dan iki kersane konsisten. Konsisten iki terus pundi? Boten dangu-dangu kesepakatan jamaah. Eden, maksudnya napa Pak? Diadani pamane nggih ngantos berapa menit kemudian dikomati. Dene pamane nek pujian ya aja sampai dawa-dawa. Bu, pujian dawa-dawa oleh ora? Ora oleh. Masa pujian dawa-dawa. Pujian kok dawa-dawa. Lah ngono ora oleh. Maksudnya ora oleh dawa-dawa ngesane sing pujian lho, kesuwen. Ngoten, mulane terus pundi kesepakatan berapa menit biasane ngoten. Muga-muga nggih kula panjenengan ajeg istiqomah berjamaah. Tak dudohi sedaya kemawon. Bapak-bapak sing teng Jawi mireng Pak nggih. Kalih ngeses mboten napa-napa Pak, saestu. Dan enak ngaji karo ngrokok ngono nggih. Dadi ngeten, nyapa nggih kula panjenengan niku pas nalikane mireng adzan, krungu adzan iki mboten langsung cekekal, Pak. Mboten langsung cekekal, mboten langsung budal. Niku teng kitab didhawuhne salah satu penyebab kula panjenengan mboten saged bidal niku ternyata dintuti kalih setan. Dadi dintuti setan.
Wong niku nek krungu adzan, ternyata setan iki ngungkuri awake dhewe. Ngungkuri ku nyediti, kasare ngono. Cewediti karo diwentuti setan. Dadi mulane ora tek krungu modele. Ana adzan panggara krungu, repot tandang gawe ae. Iki salah satu penyebabnya dientuti setan. Jadi entute setan karo mikrofon karo speaker iki banter entute setan. Nyatane ra krungu. Ngono lho. Iki kenyataan lho, Pak. Ya to nggih. Jenengan percaya apa ora iki? Wong kadang kala saderenge adzan ora repot. Ora repot. Ngoten niku. Engko diadani repot ae. Golek ben supaya repot. Mau weneng ketokane nyapu. Padahal kalau sadurunge adzan iki nyapu. Pancene diadani ketokane nyapu. Iki salah satu dientuti sapa nggih? Setan. Ngono lho, Pak. Iki tak dudoi. Terus malih nek adane cukup setane leren ra ngentuti. Mboten ngentuti. Lah engko nek wancine dikomati, ngentutin neh. Jenengan ancene setan iki wancine ngomati, ngentutin neh. Jadi mulane kadang nek dikomati panggah sik ngono. Iki penyebabnya salah satune dientuti setan. Nek bar dikomati terus pundi? Setane apa ngalih? Dak. Mboten ngalih nyapa nggodha wong ben supaya salate ora khusyuk. Mulane terus diweling nek saandane kali setan diduduhne, dielingne barang sing nek goleki sakderenge salat ra petuk, pas nalikane salat petuk ngerti Allahu Akbar kelingan goleki apa ya HP lho goleki sampai ngalor ngidul munggah mudhun golek nek ngendi ora petuk-petuk Allahu Akbar aduh ternyata iku ya nek ngesor bantal lho lari lho kelingan Pak sebabnya apa didudone setan no HP mungkin nek ngesor bantal kalau amamu lo ngerti lho nggak ngerti Pak mulane setan iki ngono kuwi nggodha wong lho ibu-ibu Bu resep goleki barang kok ora temu aja mbok goleki aja mbok goleki ndang wudu bar wudu salat to ngeten insyaallah kok nek rong rakaat ora petuk salat neh kok insyaallah mak biar nek kono kuwi jelas sampai nek hadis ngoten goleki barang ra petuk-petuk ndang salat to insyaallah bakal dielingne barokah salat ngoten lho nggih alhamdulillah ana wong salat modele kelingan apa iki akeh to wong kene akeh Allahu Akbar kelingan apa reno-reno iki liburan sesuk dina Setu calone nyandi ngono to ya ngene salat subuh teng rono Pak jajal umpamane kula iki duwe alat pendeteksi atine wong nek dhuwur ngene iki dhuwur sirahe paling gambarane sesuk Setu jalan-jalan ngono kuwi mbuh nyandi oh ngene tulisane umpamane duwe alat ngono kuwi Bu ibu-ibu wesuk subuhan ke pikirane masak lombok entek gambange munda ngono to wis reno-reno Pak pramila monggo salat jamaah kula namung nyaranaken salat jamaah salate awake dhewe iki ngisi-ngisini nyapa koyoke wonge salat tapi atine ra salat nggih napa mboten Pak ayo ngaku kabeh sing teko kene salate jenengan pun khusyuk napa dereng dereng padha sing ngomong ya ngono ya Allah Allahu Akbar ngono iki konangan tengen ndi kaya jualan jalan refreshing jenenge salate enek lo deresan lo atine enek popo ya Allah wonge salat enek lo deresan atine enek gemah iso numpak motor barang iki piye nek jajal nasibe mulam besok awake dhewe salate nek didelok ngono Pak enek pamane proyektor salat benjing awake dhewe ndelok lha ya to yuyu salatmu ternyata kok ya nek gemah ngono to yu salatmu nek kono to Kang ternyata kok ngarit to Kang ketarane salat tapi kok ngarit awake dhewe ngoten niku pramila nek dintelne salate awake dhewe niku jane ngisin-ngisini pramila monggo salate berjamaah muga-muga istiqomah jamaah Allahumma amin diadani iki lho nggih adzan qomat ngene pun diadani minangka niku timbalane Allah taala enten aja mbok kira adzan niku timbalane wong sing adzan
ayo diwalik punya inisiatif tengati kula panjenengan niku nek adzan niku sing nimbali Gusti Allah taala. Kok nek sing nimbali Allah taala rumangsa wong aku diwehi sehat waras, aku diparing kecukupan sing maringi Allah taala, aku tak budalahe. Soale sing nimbali Gusti Allah taala. Pun adzan Bu nggih, adzan. Tapi sing adzan jaler lho kok Ibu nggo sanune. Niki sing adzan tiyang jaler, ibu-ibu mboten pareng adzan kecuali nek jamaah khusus putri. Khusus putri di kalangan jamaah khotmil, yasin, tahlil, badhe langsung salat, ibu-ibu enek sing ngadani mboten napa-napa. Adzan terus komati. Lah langkung saene mboten usah diadzani nek ibu-ibu langsung dikomati mawon. Pisaene ngoten. Pun Bu nggih, alhamdulillah. Enten sing tanglet mbok pilih. Sampun nggih. Terus adzan niku mboten namung damel nyeluk-celuk berjamaah. Nika adzan niki salah satunipun selain damel nyeluki jamaah, adzan damel ngadani bayi. Bayi sing nembe lair kae diadani, sing ngadani bapake. Enten utawa mbah kunge diadani kuping tengen, dikomati kuping kiwa. Ngoten, monggo kersa niku carane piye. Ngoten. Nomor kalih, nomor 3, adzan niku damel nyarekne tiyang sedo. Enten tiyang sedo nika, apunten nggih, niku bar ditata sakderenge ditutupi. Teng mriki napa Pak bahasane? Anu napa? Pring napa blabak? Blabak nggih. Sakderenge ditutup blabak wis diuculi, templek nenek lemah kae, diganjel gelu. Gendu napa gelu kuwi? Gelu atau gendu kuwi terus diadani. Dan bar diadani dikomati, komati ditutup terus mau diuruk. Niku ngiasne kaya bayi nembe lair. Bayi niku nembe lair nek donya dielingne, diduduhne kalimat tauhid. Lah tiyang sing sedo nggih diadani dikomati. Tapi adzan komate aja dirubah. Dirubah iki tidak boleh ketika matil qiyamah nggih. Boten bareng ketika matil qiyamah tetep ketika matis shalah. Walaupun ngadani mayit wis ra iso shalah. Ketika matis shalah. Lajeng tiyang badhe bidal lunga kisah tebih, contone badhe haji, badhe ngumroh diadani. Carane ngadani apa kaya ngadani bayi? Mboten. Usanane wong ngumroh, wong kaji wadani kupinge ngono ki. Aja. Dadi nek carane nek wong sing budal haji ngumroh niki wong sing arep budal manggone teng ajeng, ning arep pamane teng masjid ngeten iki nggih. Teng ajeng sing ngadani nek burine, teng wingkinge. Aja diadani kupinge. Anene kok sing ngadani jenengan badhe budal umroh Pak nggih, nek tak adanani kupingmu. Kuping tengen diadani sing kiwa dikomati. Mboten, wonge teng ajeng sing ngadani teng wingking. Ngeten Bu nggih. Terus malih nika ngadani kanggone ana bencana. Contone udan campur angin. Niki enten sing ngadani. Ngoten. Nek wong Jawa biasane nabu apa kae? Tampah, tapi tampah. Jadi diganti nggih, no ono apa niku angin, terus lesus ngoten niku panjenengan adzan diadani. Muga-muga barokah adzan ilang lesuse. Muga-muga barokah adzan ilang angine. Allahumma amin. Enten kebakaran ya diadani. Salah satu mawon nek enek kebakaran. Liyane golek banyu, aja adzan kabeh. Bu, ngono wong lu deresan pawone kobong dijekne enek kebakaran adanono. Oh kabeh madhep nek pawon sing kebakaran adan kabeh. Iso ludes entek kabeh niku. Dadi salah satune sing adan liyane golek banyu. Ngoten. Terus niku enten tiyang sing kelebetan jin, kesurupan kon ngadani.
ana wong kesurupan niku ya kon ngadani ngoten Bu. Terus enek Pak iki terakhir tak dudohi ana wong nesunan Pak adanono Pak nesunan dadi nek ana wong nesunan adanono mulane ana bojone nesu dikapakne Pak adanono ae Pak jan ngomel meng Allahu Akbar ngono ya Pak kira-kira ndak meneng apa ora kuwi nesu adanono jejal kira-kira mundak banter apa mundak mari kuwi ora nek gunane kene lah tenane ngono teng kitab didhawuhne wong nek nesu kon ngadani wong muring-muring kon ngadani ya cumane pertanyaane ngene iki adane mandi apa ora kuwi ya Allah aku rong wani jajal lho Bu soalnya bojoku ora tau ngene wae ora tau ngene mulane ora tau praktekne. Lagi nek bapak-bapak pamane pas dingenene saja ora kondal. Yo wancine turu ae adanono, Pak. Turu adan Allahu Akbar ngono ae. Jajal iki. Paling terus ngelilir ngene iki. Awakmu piye to, Pak? Bento piye awakmu aku? Oh, turu badan iki piye jajal ora ngono. Iki salah satunipun manfaat adan. Ngoten lho nggih. Iki bapak-bapak monggo Pak praktekno Pak yo. Tapi insyaallah ora nek wong lu deresan iki sing setri saleh kabeh ora tau muring-muring dhewe blonjo akeh ya nrimo sithik ya ora paling ya ya Allah pokoke akeh wong kene nrimo sithik ya nrimo wong lu deresan insyaallah ngeten pun terus iki fadilahe wakeh. Selain mau kulaturaken wong sing adzan niku ganjarane gede dibanding sing imami karo sing adzan akeh sing adzan. Temenan niku. Dadi wong sing adzan karo sing imami iki ganjarane akeh wong sing adzan. Sebabnya apa? Sing imami urung teko, sing adzan wis teko dhisik. Ngoten leres to nggih Pak nggih? Heeh, mulane sing adzan iki ganjarane akeh. Sampai di total goro-goro adzan terus sing teko pamane 100. Ganjarane wong 100 diwene wong sing adzan. Jadi pamane ganjarane wong 100 diwene wong sing adzan, lha wong 100 ganjarane entek, mboten. Yo dhek entuk 100, terus 100 e diwene wong sing adzan. Wis karek ngepingne. Mulane wong sing adzan ganjarane akeh. Ngeten, walaupun adzane ora patek apa? Heeh, pokoke ganjarane akeh. Ngeten nggih. Saestu sampai nika didhawuhne lamun to ngerti ganjarane adzan wong-wong padha rayan padha disik-disikan sing adzan aku wae soalé nyapa ganjarane adzan akeh yo sik jujuren Pak temriki nek temriki adzan yo rayan ngono Pak yo terus pundi andur mriki biasane adzan rayan ngono para oh rayan apik wong kene iki rayan aku sik ono rayan ya lamun to ngerti rayan lah terus pundi ben supaya adil takmire ngundi terus pundi penake dijadwal aja tukaran yo aja rayan rebutan mik arep adan aku kuwatir sampean jotos-jotosan lah piye tak undine ae tak jadwale ngono Pak iki lamun to ngerti ora wong nggon aku kono nggon aku lho ya dudu wong kene wong adoh kono iki nek adzan kadang ngolo awakmu sik ae tambah iren-irenan kon ndang adzan jaruse piye ndang kon adzan iki aku wae sing adzan rayaan adzan pun fadilah kata tambah malih ibu-ibu Bu iben kesemsem kaitane adzan wong sing adzan gulune benjing dawa gulune mbesing wong sing adzan iki dawa Pak panjang ayo jenengan bayangne kaya apa kalau njaba kae bawanter jerapah waten wong kaya jerapah iki piye modele iki nek ora tak terangne bas salah pompong wong sing adzan buwale besok awakmu kaya jerapah lho ya ngono ora maksude tafsirane dawa benjing iki lho teng akhirat wong-wong iki padha ngelak padha luwe nek wong padha ngelak padha luwe niki gulune mengkeret
Jadi wong ora duwe gulu, mboten gadah gulu, sangke luwene, sangke ngelake gulune mendelep. Mendelep mboten gadah gulu. Lah nek wong sing biasane adzan, iki gulune standar. Kaya nek donya, ora kaya jerapah. Ayo sapa ngomong jerapah nggih? Tenanan iki. Dadi gulune standar kados kula panjenengan ngeten iki. Nyapa barokah adzan de teng akhirat ora ngelak, ora luwe. Ngeten Bu, pramila yo sedaya kemawon nek mireng adzan, nek mboten saged adzan dijawab. Jadi dijawab niku jawab adzan niku fadilah entuk ganjarane wong sing adzan. Nek ra iso adzan jawab adzan. Ampun mendel, nek krungu adzan ampun mendel apa meneh dolanan HP. Wonge teko jilbabe warnane apa? Ya Allah, iki lho, kula kadang kula yo mbayangne Bu. Tangan iki nek ora krungu adzan meneng, tapi nek krungu adzan kaya nek dalane. Modele jan kaya goleki HP. Iki jan godane setan. Ayo dijawab adzan. Awatirne ana wong mireng adzan ra jawab ninggale suul khotimah. Naudzubillahi min dzalik. Pun dipun jawabe padha kaya adzan, cumane bentene ne pas hayya 'alas shalah hayya 'alal falah dijawab la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kon nek salat subuh niku as-shalatu khairum minan naum, jawabane sadaqta wa barirta wa ana ala zalika minasyahidin. Pin jawabe ngoten. Jenengan pas as-shalatu khairum minan naum saking jawab napa tasih tilem? Iki mulane ra iso jawab. Soale wong isih turu, isih mancal kemul, ngeten nek mireng jawab Bu nggih. Jawab. Kira-kira sik iki terakhir fikih. Ibu-ibu wangsul ngaji, terus jenengan nyeluk tanggane panjenengan nek pinggir dalan, gek belas ra disauri. Atine panjenengan terus pundi? Ayo to jawaban. Jadi panjenengan mangsul tawa balik ke sabin tawa becek terus ngertos tanggane panjenengan nyapu. Yu, ngono iki belas yo ora mingreng. Ya yo bahasane ora mengo, ora jawab nggih, mboten yo ora meneng ae mlengos. Ati panjenengan des pundi? Pegel padha. Sami Allah taala iki yang ngundang kula panjenengan ora jawab kuwatire ninggale suul khotimah. Naudzubillahi min dzalik. Muga-muga dipun entengaken nglampahi ibadah napa mawon terutama bulan Rajab menika nggih. Rajab niki ayo sami ancang-ancang kurang 2 wulan mboten enten nggih poso Ramadan. Iki nek ora dimulai sak menika sok Ramadan iki kabutan lho nggih. Sok Ramadan iki kaget, Pak. Ya contone ayo jenengan jawab, Pak. Traweh pertama sikile panjenengan keju napa mboten? Yo, biasanya traweh pertama ya ngowe ceti. Bu, aku idek-ideken bola nyapo, sik keju. Soale traweh pertama. Lagi nawai di mulai saiki latihan, salate dikehne, ngoten bengi yo tangi. Insyaallah engko Ramadan dadi enteng. Barokah wis ancang-ancang latihan mulai sak menika. Pramila iki Rejab amaliyaipun napa dikehne salat-salat sunnah. Ngeten, Bu. Terus enjing nek kiat nggih nglampahi siam, poso. Posone pirang dina, Pak? 3. Kok 3 lho ya? Posone iki sesasi lho. Sesasi lho, Bu. Jane apike. Poso Rejab iki posone sesasi utuh. Kok meneng kabeh apa padha sir? Ya Allah, posone sesasi utuh jane. Tapi yang ngapunten dene mboten siam ya mboten napa-napa. Niki kan poso sunnah, saene ngoten. Namung kula meling ten mriki, tapi niki durah. Nek mboten saged sesasi ora-orane ya sedina. Ora ketan sedinten pernah nglampahi poso Rejab. Niki wonten cerita
Ceritane jenenge sing nyritakne ngan Sauban, saking Sauban. Jenenge Sauban. Bu, ketawis nggih kitabe nggih? Ketara apa ora? Oh, ketawis. Iki kitabe Durrah. Mungkin nek gadah kitabe nomere sekawan dasa setunggal ngandhap yambak. Cerita sangka Sauban. Sauban niku nderekne Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi tindakan terus melampah-melampah, Kanjeng Nabi mandek. Mandek sebabnya apa? Temriki ngliwati sarean. Lewati sarean akhirnya Kanjeng Nabi mular. Pirsa mular nggih? Apa cara oleh deresan mular? Nangis. Nangisnya temriki syadidan, banget. Nangisnya jan ora kena dimpet Kanjeng Nabi. Mular sangat. Terus bareng ngono Kanjeng Nabi ndonga nyuwun dhateng Allah taala napa sing teng alam kubur muga-muga dientengne siksane. Sauban terus tanglet. Kanjeng Nabi teng napa panjenengan kok mular nangis sampai guguk wonten napa Kanjeng Nabi? Ben Sauban ngerti ya wong sing teng alam kubur iki disiksa kabeh, siksa sedaya. Nggih Kanjeng Nabi nggih. Terus Kanjeng Nabi dawuh, ini lho ban sapa ke Bu? Sauban, lamun to wong sing teng alam kubur poso, Rejeb sedina ae, gek bengi ya tangi ae sewengi, ngono wong niki ra disiksa kabeh. Napa leres Kanjeng Nabi ngoten niku? Sampeyan kok ora percaya ya? Aku iki lho utusane Allah taala. Lamun to gelem poso sedina, bengine ya tangi, ngeten mawon ora bakal disiksa Gusti Allah taala. Mulane ora ketan sedina til nek saged Bu niki poso, nek saged, nek mboten saged nika ampun supe ana wong poso nek iso diparingi buka panjenengan pikantuk ganjarane wong sing poso. Allahumma amin. Terus Amaliyah Rejeb Qur'ane dipun dibuka dikapane Bu? Diwaos. Qur'ane apik apa elek? Apik. Nek apik ketara diwaca napa mboten? Quran apa enggak apik jenambune kaya nek toko lho ora tau dibuka. Ki tandane ora tau diwaca ki. Ayo dipun bika, dipun waos. Iki minimal pangapunten minimal nek boten saged ajeg Qur'ane kulhune dikeh-kehne. Kulhune dikeh-kehne, maca kulhu. Temriki enten cerita nek saged ping 12 sedina niku ping 12 ben dinten dikeh-kehne kulhu ping 12. Pak nek tak punjuli napa pareng-pareng. Insyaallah Pak sami fadilahe ora bakal disiksa teng alam kubure. Allahumma amin. Pun ngeten mawon niki ngemutne bulan Rejeb. Badhe jawab pitakenan. Wingi nek sing tanglet Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten, mau tanya tentang temuan barang berharga. Gelang utawa emas, gelang emas, ya gelang emas. Sudah berusaha diumumkan tapi belum ada pemilik yang mengambil barang tersebut. Dan nemu gelang emas, itu gelang karet lho ya. Oh, sana gelang karet, gelang iki emas. Mulane ditekokne. Sudah hampir 3 tahun lamanya. Jadi suwene wis 3 tahun. Apa yang harus dilakukan dengan barang tersebut? Terus nomor kalih, apakah sebagian hak untuk penemu atau disedekahkan, semua misalnya diuangkan? Terus terang masih takut atau ragu. Sing tanglet masalah barang temonan. Cara fikih namine luqotoh. Luqotoh barang temuan. Pun ngeten Bu nggih, tak terangne sik. Barang temuan iku milike panjenengan apa milike sing duwe? Didilne dhisik niki, barang temuan iku milike panjenengan napa milike sing gadah? Sing gadah. Jadi contoh HP nemu niki senes HE panjenengan niki sik HE sing duwe. Ngeten nggih? Dil to niki?
Umpamane ibu-ibu nemu roti sak dus niku hae panjenengan apa sing duwe? Sing gadah. Pun nggih. Dan soalnya enten tiyang ngene nek nemu alhamdulillah. Bahasane ngono, Pak. Dadi nek nemu iki alhamdulillah. Iki jenenge wis salah tampa. Kaya bahasane iki rezeki. Nemu HP nek HP ceblok pamane alhamdulillah nemu HP oleh HP saweneng ngono kuwi iki lho weke sapa kowe iso alhamdulillah iki lho Bu ayo saya ngapunten ana wong nggawa mobil isine buah-buahan jeruk umpamane delalah kon iki mobil ngguling umpamane nggulinge nek adoh lho ya jenengan piye seneng napa susah ayo tepak terus terang iki ana wong nggawa apa iki nggawa jeruk. Sakniki lho bis mobil sing tertutup ya lho apa jenenge, Pak? Ngebok. Lah delalah guling lawangin buka jan sak ratan bek jeruk. Jenengan seneng napa susah? Lho iki lho mulai teko kene iki lho, Pak. Iki kok iso seneng iki mbeke sapa kuwi? Ya Allah. Mulane tak jekne iki. Enek modele ning alhamdulillah yu enek anu yu jeruk akeh yu ngono kuwi enek sing gawa sak enek sing gawa ember dadi modele jan kaya nemu barang lho kuwi dudu wae panjenengan ngapunten Bu ana lele kutah nek dalan ayo pangapunten jenengan seneng apa susah kok iso seneng lho ya sih susah kendang nulung piye yo iki ana wong jenenge lelene kutah direwangi dilumpukne aja golek timbo alhamdulillah terus cerita karo kancamu yuk awakmu entuk pira yuk lho tutu weke kowe iso alhamdulillah iki lho yo iki dosa lho Bu dolim lho kuwi dolim lho mboten pareng lho nggih ayo tenanan niki dadi aja sampe nek nemu barang nek dalan alhamdulillah wis nasae panjenengan dibalekne nggih nah direwangi nek modele ceblok niki terus padha rayan kaya modele entuk rezeki lho ya iki salah pon deal ngene iki yes alhamdulillah ono sik Pak bakso numplek ning dalan pentole jan merautuk seneng ora jenengan lho iki lho aja ndang direwangi ngoten lho nggih aja tambah ngluroni pentol lha iki dosa niku mengke. Pun saiki nemu niki dibagi kados kalih. Barange awet napa mboten? Ngeten. Saniki sing mboten awet contone nemu roti. Roti niku 3 dina penake wis buduken. Ngoten to nggih? Buduken. Des pundi niki nek panggih niku panjenengan ngumba warokne. Nemu nek perapatan kono sak dus roti aja langsung mak lep coplak capluk oleh entenono sik mbok menawa wonge balik goleki oh jenengan madosi napa Mas madosi napa Bu ngapunten wau niki enten kerdus ten mriki napa roti ten mriku oh nggih niki rotine paringne soalnya nek sing goleki ngeten Bu aja langsung didahar lho nggih, dinteni sik. Lah baru nek wis dinteni, didudone ning masjid mamane mboten sing ngertos, panjenengan dahar mboten napa-napa. Cumane engko ana wong goleki roti, berhubung wis kadung teko ngendi nggih? Teko weteng jenengan wajib ngijoli. Soale nyapa wis kadung mlebu pun paham nggih nemu sayur nemu roti jajan sebagainya sing boten awet niku panjenengan duduh-dudone sik sampean ngerti iki wis sapa iki oh ora ngerti ya wis disimpen sedilit ae saja ora nek sing gadah jenengan dahar cumane kono ana wong sing goleki panjenengan ngijoli ngeten nggih kon nek sing goleki wis halal niki dadi tiyang niki nek bahasane alah roti bene jeblok nek kono biasane ngono to nggih wis pipangan wong wis bene ngono mulane nek wis bahasane jenengan duduh-duduhne ora nek sing
moro wis halal panjenengan dahar mboten napa-napa ngeten nggih Bu nggih muga-muga balik ngaji nemu apa nemu roti terus malih tomak ngene iki lho tomak iki mlaku nang dalan muga-muga enek roti ceblok wis jamaah kene iki angel tuturane wis nek barang ora awet ngono kuwi saiki barang awet contone barang awet iki napa barang sing enek ajine cara umume wong ki arep digoleki neh contone HP gelang ali-ali enek ajine wis kirane wong iki berharga lah digoleki wong sing duwe panjenengan mboten pareng memakai wis HED mesti digoleki nemu gelang kok 3 kilo gelang opo kuwi jajale kaya rantai sepur ya ta ya wis penake 3 on ngono mu gelang tek gawedi panjenengan terus pundi aja alhamdulillah nemu gelang kancaku kene tak saingi 3 ono iki aja ngono disimpen terus panjenengan duduh-duduhne duduhne niki napa di ngumbo warakne nek cara kitab ngoten di apa ning ngarani Pak diumumkan nek ngumumne mboten namung teng perapatan nggih enek wong sliwar-sliwar ngono ndak nek ngomomne teng pasar nek teng kitab ngoten teng pasar teng masjid diduduh-duduhne nek ngumumne dalam minggu pertama niku setiap hari diumumne sinten sing kelangan emas sinten sing kelangan emas bendina diumumne ngeten niku dalam 1 minggu setelah 1 minggu mboten enten sing respon niku mengke dalam 1 bulan minggunan diumumne contohnya pas hari minggu diumumne teng masjid iki sinten sing gadah mas ceblok gelang bawang ngaten tapi aja diomongne terus terang sing mendetail kok nek jenengan atur detail nek wong ngaku-ngaku duwe gelang namung bahasane nakira iki sing kelangan gelang sinten namung ngoten pun jajal dicocokne gelangmu modele piye ngoten lho Pak nggih pun sesasi tiap minggu bar ngono nek mboten enten respon setiap bulan jadi setiap bulan diumumne ping pisan sampai gedene setahun baru niki mengke setahun kok mboten enten maka niku mengke panjenengan berhak memiliki berhak duweni jadi untuk gelang 3 on niki wis tak mee jenengan dol mboten napa-napa nan damel mboten napa-napa cumane kok nek dalam 1 tahun ana wong sing goleki panjenengan ya kudu ngijoli utawa balekne ngeten lho nggih Bu ngenteni pirang tahun niki wau setahun jadi ada prosesnya iki mboten langsung dipun damel mboten diumumkan dalam minggu pertama setiap hari terus setelah ngono mboten enten dalam 1 bulan setiap minggu 1 kali bareng enten kok mboten enten setiap bulan dalam kurun 1 tahun mboten enten panjenengan damel jenengan sade jenengan damel mboten napa-napa cuma niku malih nggih garis bawahe ana wong sing goleki panjenengan kedah kudu balekne dene wau niki ora nek sing goleki alhamdulillah wong kene modele ngono ki alhamdulillah ora nek sing goleki modele jan kaya seneng ngono modele pun paham Bu nggih dadi niki 3 tahun sing tanglet ngeten 3 tahun niki disimpen tok apa diumumne nek tasik disimpen tok niki mengke mboten pareng ora oleh kudu diumumne sing kados kelaturaken niki wau carane ngeten pun enten sing tanglet mbok pilih sampun Bu nggih napa jamaah mriki nemu gelang piye ta jane kok sampai tekok niki muga-muga terus pundi Pak sampun nggih alhamdulillah semoga-moga ya barang ngeten iki penting lho nggih penting diji pokoknya aja sampai nek nemu barang temuan ini mengaku miliknya kita jangan harus ada usaha mengembalikan
Kok nek ora ngono kuwi jenenge dolim kali tiyang lintu. Pun selajengipun sing tanglet nek kaya rokok barang ngono ki dos pundi Pak ya? Nemu rokok sak cepet barang lho Pak ya. Kira-kira cara jenengan kelangan rokok sak cepet digoleki napa mboten Pak? Oh mboten. Ora wong kene wae. Dadi nemu napa niku rokok sak cepet, oh kirane niku ora digoleki. Niku tasih ngusahane, Pak jenengan rokok ical. Ngeten iki. Pun dilalah kok ora enek jenengan rokok mboten napa-napa. Soale niku sekirane rokok wis ora digoleki. Bahasane ora butuh. Wong sing kelangan rokok sak cepet iki mboten butuh. Tenpun. Alhamdulillah. Dalam duwe yatrane pinten? Yatrane pinten? Nek pamane 500 rupiah 1000 kira-kira digoleki apa ora kuwi? Mboten ya dimek ngenten mawon. Nek 2 juta, sing ngapunten jenengan iki umume lho nggih. Panjenengan nek kelangan duit 2 juta digoleki apa ora? Kok dipadosi. Lah nek 2 juta ya kirane dipadosi, jenengan ya kudu duduh-duduhne. Sapa sing kelangan duit? Ngono ae, aja ngaku 2 juta. Jadi sapa sing kelangan duit, akhirnya dhek aku piro 3 juta ngapusi, Pak. Dhek ngapusi wong dhek nemune 2 juta. Jadi panjenengan aja langsung bahasane memakrifatkan menjelaskan modele barang. Wis kelangan duwe, oh aku kelangan 5 juta, wis salah kuwi ngapusi. Wong sing tak temui 2 juta wae. Ngono lho Bu nggih. Alhamdulillah nek 2 juta digoleki ya diumumne sampai kados wau carane setahun. Lah setahun kok mboten enten sing ngaku, wis jenengan damel wis halal. Cumane kok nek enek sing nemune balekne ngoten. Terus jenengan dongane muga-muga piye? Ngono. Jan wong kene iki modele ngono lho ya. Muga-muga ora digoleki ngono. Sembuh Pak wong kene iki. Iki kudu ngono lho ya. Barang lukata. Pun. Selajengipun lagi tak tambah kedik. Umpamane nek panjenengan kelangan sekirane pun pamane jenengan boten madosi panjenengan niati sedekah mawon. Maksud kula ngoten lho Bu nggih. Oh gedene kelangan dhuwit 100, 200 wis tak niati sedekah. Muga-muga sing nampa niku barokahi. Ngoten. Nek sajae mboten panggih. Dadi kalau dipun niati sedekah. Pun. Tanglet malih niki. Kedak malih Pak nggih. Dalam pertemuan kemarin dijelaskan sholat yang ditinggalkan dalam keadaan apapun wajib dikodok leres. Jadi tiang niku nek duweni tanggungan sholat kudu dikodok di sahur. Seperti subuh bangkong kudu di sahur. Duhur atau ngasar masih sibuk bekerja kedah di sahur. Soalnya ninggalnya kewajiban. Pertanyaannya, terus bagaimana sholat yang kita tinggalkan waktu masih belum balik? Apa harus dihitung, dieling-eling, atau cukup yang kita taubat saja? Jadi sholat niku nek dereng balik, dereng wajib sholat. Ukurane niki nek pun balik, nek dereng balik, mboten wajib sholat. Pramila ana tiyang lare dereng balik, dereng sholat wi ra dosa. Soale dereng wajib sholat. Mula panjenengan siyen nek dereng balik aja dipikir ki dereng wajib sholat ora usah dikodho. Ngeten nek panjenengan wis balik terus ninggalne kewajiban sholat maka wajib dikodho. Intine ngoten. Sampun Bu nggih. Ana pertanyaan teng HP. Terus baji. Iki tanglet teng HP. Saumpama pada waktu sholat bersin ini apa? Wahing dan tidak sengaja gerak refleks bilang alhamdulillah, sholatnya apa batal? Boten. Jadi ono wong sholat wahing hing ngono ya, wahing ibu hacing ngono ki. Dan iki maca alhamdulillah boten batal sholate, boten napa-napa.
Wong alhamdulillah ini kan ya dikir to. Dikir boten batalaken salat. Cumane niki nek panjenengan muni alhamdulillah kek sebelah panjenengan niki mireng oh dhek muni alhamdulillah ojo dijawab. Ojo dijawab yarhamukallah. Ngoten boten pareng. Lah sing jawab niki tambah batal. Lah sing jawab yarhamukallah niki lho Pak, batal. Contone Pak Haji Sundari kok wahing alhamdulillah aku krungu nek sandinge yarhamukallah. Aku sing batal. Apa meneh Pak Haji Sundari terus jawab yahdikumullah, tambah batal. Jadi ora usah dijawab. Nek dia alhamdulillah aku menengahe nyapo Pak Bu. Soalnya nek domir ka yarhamukallah. Dongane dhek kaya iki jagongi ngene. Haji muga-muga panjang dirahmati Allah taala. Cara genah ngono mulane aku tambah batal. Lah piye meneng wae. Kowe arep jawab ndongakne nek wis bar salat. Pemene Pak Haji wae terus ndongakne kula Pak Haji. Aku ndongan yarhamukallah jenengan ndongan yahdikumullah tambah batal kabeh. Pun paham Bu nggih? Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Warung. Nggih. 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 Oke, nggih. Nggih. Hilang. Yang menemukan itu, dia diem aja. Tapi yang ketiga kita bingung. Ya, untuk yang menemukan itu takutnya mencuri. Nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi teng Wandi iki napa Bu? Warung. Aku soalnya tanglen jenengan iki aku dhisik ora ngerti Wandi, Pak. Mulane aku tanglen jenengan Wandi iki warung. Kula dhisik teng pondok iki kon tukokne, kono tukono nek Wandi kono. Apa ya Wandi iki apa niku? Wandi iki warung. Dadi nek warung niki wau nggawa HP, nggawa cincin akeh, terus bar teng Wandi kan cuci tangan. Terus akeh didelehne. Ora suwe maklap ilang. Ngaten to nggih? Ya panjenengan ketoke endi yo golek ngene iki. Iki kan kaya wong bingung golek apa iki? Akeh. Lah sing jimuk meneng ae. Iki hukume dos pundi iki kaya wong nyolong. Dan dadi sing jimuk niki hukume kaya wong nyolong. Nyolong ki nyuri. Wong dhek ngerti nek kono bareng nek wonge cuci tangan kok dijimuk. Iki jenenge kan nyolong ta Bu nggih? Iki jenenge nyuri. Ki apa meneh tidak wong yang golek ngene dia ora teko. Iki jenenge dhek nyolong. Mboten bareng nggih. Ngoten niku ora oleh. Ngoten Pak Haji nggih. Walaupun ya akeh kadang kala regane mboten awis tapi nek dewa niki betah bisa jadi akeh nek maringi kiyaine yen ya terhormat niku Pak. Kenang-kenangan saestu niku. Jadi kadang kala iki barang sing mboten saja mboten bejaji tapi niku weweane tiang-tiang soleh damel kenang-kenangan niku rumangsa berat sanget. Kula niki gadah kiai sandale ilang Bu. Sandal hilang tapi sandal sangka kayu, si sandal sangka kayu niki damel pentolan. Pentolane kuningan, ternyata gadane kiai, dijimuk wong. Dadi ini wancine kundangan ilang. Soalnya nyapa didimik-dimik, Pak. Didimik sandale kaya apik tak jimuke ae. Iki mboten bareng, ora oleh. Oh, alhamdulillah sagedipun tampi nggih. Ngeten mawon, muga-muga barokah ngaji sing rawuh niki jamaah mriki tangga tepalim mriki masyarakat mriki rezekine kuwatah halal barokah Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. حمدي وفي نعمك ويكافئ مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يسر لنا امورنا ولا تعسر علينا من خير امور الدنيا والاخره
اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. الذين أنعمت عليهم. Kirang langkungipun yen pangapunten akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.